Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Biniat liridaillahi ta'ala al-Fatihah. Ila radina bil Mustafa Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa ila radiyal qudub syaimin maqam min ghafil al-azam sultan al-awliya syekh bil hasan ali asyadi. Wa ila radim wasyidina murabbi rahina maulana al-habib Muhammad Lutfi bin Ali bin Hashim. Khususan al-qudub syekh Abdul Malik bin Iyas bin Yahya. Wa ila radim masyikhina ustadzina ma'alimina walidina. Khususan masyayikh Darat Tauhid al-Hasaniyah. Wa ila radim syekh bihadal kitab dan bila ghafilin Syekh Abdul Laith Nasr bin Muhammad Samarqand usuli wa fura'im al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannif rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bihi bi ulumihi wa matana bi asrarih wa ada alaina min barakatihi fit dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala Ka'bul Ahbar walladhi timidat faraqakang miyak sapa alladhi al-bahra ing sekara li Musa kedue Musa alaihi salam bani Israil lan bani Israil. Innahu stune kelakuan maktubun iku den tulis di Taurat ing dalam Taurat apa dawuh ittaqi wadiya sira rabbaka ing pangeran sira birra walidayka kalan bektiya marang wong tuwa loro sira wasil lan nepo sira rahimaka ing sanak sira umidda mongko dawakna sapa ingsun umiddalah mongko dawakna sapa ingsun ka ing sira fi umurika ing dalam umur sira wa yasiru iso umiddu dawaake sapa sira umidda sapa ingsun ka ing sira laka maring sira fi umurika ing dalam umur sira wa yasiru lan gampang no sapa ingsun ka ing sira fi yusrika ing dalam gampang sira wa usrif lan ngengokno sira wa usrif lan ngengokno ingsun angka sang sira usraka ing angel sira maka amaran teman perintah sinten Allah Subhanahu wa taala bi silaturrahim lawan nebung sanak fi mawadi ing dalam pira-pira panggon min kitab sangka kitab Allah faqala nuri dawuh sinten Allah wattaqu wadiya sira Allah insyaallah alladzi tasaaluna kang padha nyuwun sira kabeh kelawan alladzi wal arhami lan ing pira-pira sana yakni ngersakake sinten Allah iksyawu wadiya sira kabeh Allah ing Gusti Allah alladzi kang tasaaluna kang padha nyuwun sira kabeh kelawan alladzi al hajati ing pira-pira hajat wal arhamalan ing sana yakni ngersakake sinten Allah itaqu wadiya sira kabeh al arhama ing pira-pira sana hasilu mongko nepung sira kabeh ing arham wala taqta'u lan aja mekotna sira kabeh ing arham mongko dawuh sinten Allah fi ayat ing dalam ayat ukhra kang liya wa ati lan meweha sira zal qurba ing sanak haqqahu ing hake sanak mau hake qurba hake zal qurba yani ngersakake sinten Allah ati paring sira ing zal qurba haqqahu ing hake zal qurba bayane minasilati nepung sana wal pirilan bagusi maqala lan dawuh sinten Allah fi ayat ing dalam ayat ukhra kang liya ing dawuh innallaha sunna Gusti Allah ya'muru iku perintah sinten Allah bil adli kelawan adil wal ihsani lan gawe bagus yani ngersakake sinten Allah bi tauhid iklan tauhid wa utai tauhid iku syahadatu an iku nyaksani ing setune kelakuan la ilaha iku ora ana zat
ora ana zat kang wajib disembah iku maujud illa Allah kejaba Gusti Allah. Wa ya'muran perintah sinten Allah bil ihsan kelawan agawe bagus. Yani ngersake sinten Allah ilan nasi marang manungsa. Wal afilan ngapura anhum saking nas. Wa ita idil qurbalan mewehi sana yakni ngersake sinten Allah ya'muru perintah sinten Allah bisilatir rahimi kelawan silaturahim. Fa amara mangga perintah sinten Allah bi salasati asya lan telu pira-pira perkara. Wa nahalan nyegah sinten Allah an salasati asya sangka telu pira-pira perkara. Mangkala nuli dawuh sinten Allah azza wa jalla ing dawuh bismillahirrahmanirrahim wa yanha 'anil fahsya'i wal munkari wal baghi. Wa yanha lan nyegah sinten Allah 'anil fahsya'i sangka lakukan Allah wal munkari lan perkara munkar wal baghi lan pacot. Al fahsya'u utawi lakon Allah al ma'asi iku pira-pira lakon maksiat. Wal munkaru utawi lakon munkar iku ma perkara la yu'rafu kang ora den kaweruhi apa ma fi syariatin ing dalam hukum syariat. Wa sunnatin lan ora ing dalam hadis. Wal bagyu utawi lacut iku al istitolatu iku ngliwati wates alan nasi ing atase menungsa. Yaidu paring pitutur sinten Allah kum ing sira kabeh. Yakni ngersake sinten Allah ya'muru perintah sinten Allah kum ing sira kabeh. Dia dirasya'i kelawan ikilah pira-pira perkara asalah sati kang telu. Wa in halan nyegah sinten Allah kum ing sira kabeh an hadhi salah tadi sangka ikilah perkara telu. Lalakum nawana sira kabeh iku dadzakaruna padha eling sira kabeh. Yakni ngersake sinten Allah likai tatang itu supaya padha nrimo pitutur sira kabeh. Ka'ab al-Ahbar dawuh demi Allah kang miyak segara kanggo Nabi Musa lan Bani Israil wis ditulis ana ing kitab Taurat sing unine wedya sira ing pangeran sira bagusi sira ing wong tuwa loro sira lan nepunga sira ing sanak sira sira tentu den tambahi amal sira lan Allah tentu gampangake marang sira apa kang sira arep gampange lan nyingkreha apa kang sira anggap angel. Jadi nek awak dhewe gelem ngamal dalam artian gelem iman ning Gusti Allah terus birrul walidain bagi wong tua utawa plus memperbaiki hubungan silaturahim. Nek awak dhewe gelem nglakoni iku. Iki ning kitab Taurat ya. Maka Allah bakal gampango urusane awak dhewe. Sing awak dhewe karep gampang ya digampang karo Gusti Allah. Sing awak dhewe kangelan ya digampang karo Gusti Allah. Jadi sing intine wis Gusti Allah sing ngatur. Iku nek awak dhewe gelem iman Gusti Allah iya, bagus wong tua iya, terus hubungan silaturahim karo kerabat karo sekitar iku dijogo ya iya. Insyaallah digampang urusane karo Gusti Allah. Allah Ta'ala iku wis perintah silaturahim ana ing ayat-ayate kitab-kitabe. Allah dawuh sira kabeh supaya padha wedi marang Allah kang asmane sira gunakake kanggo sumpah lan sanak-sanak famili. Artinya bisa wedi Allah kang sira kabeh padha saling sumpah-sumpahan gandeng karo hajat sira lan bisa padha ngreksa sanak-sanak famili sira. Sira tepunga lan aja sira kali dawuh Allah dhewe ning ayat-ayat ning surat-surat ning kitab-kitab Allah. Niku Allah merintah umat manusia supaya jaga hubungan karo wong. Jaga hubungan silaturahim. Aja sampai saling benci karo wong. Ana ing ayat-ayat liya Allah dawuh, sira iso mewehi apa kang den hak apa kang dadi hake famili iku. Nepung lan aweh kebagusan. Ana ing liya Allah Ta'ala dawuh, ngerti ya? Allah iku merintah supaya sira iku tumindak adil lan bagusi. Bisa supaya tauhid yaiku nekseni ora ana pangeran
kejaba Allah lan perintah bagusi marang wong liya lan ngapura lan mewehi hake famili tegese nepung sanak famili. Jadi Allah Ta'ala perintah telung perkara lan nyegah telung perkara. Allah dawuh Allah marang sira saking lakon Allah lan lakon kang den sengiti lan ngrampas hake wong liya. Al-fasya iku maksiat. Munkar yaiku lakon Allah kang ora dikenal ana ing syariat lan sunnah. Kang aran bagi yaiku akul-akulan ngalahake para menungso. Iki dadi dawuh Allah, dawuh perintah syariat sing diharuskan bagi umat manusia untuk taat. Ana telung perkara. Sing pertama iman ing Gusti Allah, sing keloro bagusi sekitar. Dalam artian ya jaga silaturahim. Hak-hake sekitar itu ya dijaga. Dengan cara apa? Ya dengan cara silaturahim mau. Terus yang kedua enek apa bang? Bagus sih ngono. Jadi telu iki nek awak dhewe gelem jaga, gelem mempertahankan selama hidup di dunia. Iku insyaallah awak dhewe bakal kembange digampang urusane karo Gusti Allah. Kok iso ngono ya bolak-balik iki kan Gusti Allah sing ngutus ya Gusti Allah sing tanggung jawab. Dalam artian ngene. Nek awak dhewe mesti tanggung jawab iku nek awak dhewe gelem taat karo Gusti Allah. Insyaallah urusan-urusane awak dhewe Gusti Allah sing diatur karo Gusti Allah. Tapi nek awak dhewe gak gelem taat karo dawuh Gusti Allah, ya aja nyalahno Gusti Allah. Dalam artian nek enek wong dekne gak gelem taat karo syariat, gak gelem nglakoni kewajiban-kewajiban syariat, maka nek kehidupane berantakan ya aja nyalahno sapa-sapa. Kudune ya introspeksi diri. Kira-kira apa sih amal apik sing tak tinggal? Kira-kira apa dosa sing tak lakoni? Kok iso koyo ngene berantakan? Iku ya kudu introspeksi diri. Jadi nek apik-apik iku ya nek perkara apik anjuran syariat ya kudune awak dhewe nglakoni. Nek elek ya aja dilakoni. Mergo bolak-balik amal-amale awak dhewe iku berdampak ning awak dhewe maneh. Balike ning awak dhewe. Allah Ta'ala paring pitutur sira kabeh. Gusti Allah merintahi sira kabeh kanthi perkara telu iki lan nyegah sira kabeh saking telu iki. Supaya sira kabeh padha gelem nampa pituture Allah. Jadi aja sekedar mlebu kuping tengen, metu kuping kiwa aja ngono tok. Melainkan ya bener-bener diruwakno, ya bener-bener diamalo. Sing dilarang ya kudune ditinggalo. Iku insyaallah bakal ditata karo Gusti Allah. Nek awak dhewe gelem taat. Warwi an Utsman ibni Maz'un radhiyallahu an annahu qala kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam shatiqan li wa ma aslamtu illa haya'an min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wallahu a'lam bissawab. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.